والمفسرين والرسولين وخصوصا إلى روح الإمام جلال الدين السيوطي والإمام جلال الدين المحلي ونفعنا الله بهما وبعلومها في الدارين يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ayat berapa sekarang ini? 85 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tu'ajibuka amwaluhum wa auladuhum innama yuridullahu ayyu'adzibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tu'jibu lan ojo gawokake ka ing sira apa amwaluhum pira-pira bandane munafikun atau munafikin, wa auladuhum lan pira-pira anake munafikun. Innama yuridu angin pestine ngersakake sapa Allahu Gusti Allah, ngersakake an yu'adziba ing yen toh nyiksa sapa Allah hum ing munafikun biha kelawan amwaluhum wa auladuhum fit dunya ing dalem donya wa tashaqa lan yen toh metu takhruja tegese metu apa angfusuhum pira-pira ruhe munafikun, artinya ruhnya keluar dari jasadnya mati. Wahum hale utawi munafikun iku kafiruna padha kafir kabeh. Wa idza unzilat lan ing dalem nalikane den turunake apa surat bagian dari Al-Qur'an, ayat taifatun tegese kumpulane ayat minal Qur'ani saking Al-Qur'an, an kelawan setemene utahe kelakuan, ai bian kelawan setemene utahe kelakuan iku aminu padha imano sira kabeh billahi kelawan Allah, wa jahidu lan padha jihada sira kabeh ma'a rasulihi sertane utusane Allah. Istadzana ketika diturunkan perintah untuk beriman dan berjihad bersama Rasulullah, istadzana mongko nyuwun izin atau meminta izin ka ing sira sapa ulut tauli pira-pira wong kang duweni kesugihan. Dzawul ghina tegese pira-pira wong kang duweni kekayaan. Orang-orang kaya itu ketika diajak jihad malah padha izin. Pateng gelincur kula izin kabeh. Minhum saking munafikun. Wa qalu lan ngucap sapa ulut tauli, wong-wong sing sugih-sugih niku, dzar ninggalo panjenengan na ing kita, pun kula ditinggal mawon. Nakun mongko ana sapa ingsun, ana iku ma'al qaidina sertane pira-pira wong kang lungguh, tegese duduk tidak ikut berperang. Radu seneng sapa munafikun bi an yakunu kelawan yen toh ana sapa munafikun, ana iku ma'al khawalifi sertane pira-pira wong wadon kang ngeri. Jamak dari khalifah khawalif. Khalifatun ini orang perempuan yang
ngeri tidak ikut perang. Jam'u khalifatin utai lafal khawalif iku jamae lafal khalifah. Beda lagi kalau khalifah. Ai an-nisa'u tegese pira-pira wong wedok allati kang takhallafna ngeri sapa an-nisa fil buyuti ing dalem omah. Orang-orang kaya itu orang kaya yang munafik ya. Ketika diajak berperang bersama Rasulullah, khususnya di perang Tabuk, mereka pada minta izin dengan berbagai alasan yang pernah dibahas dalam beberapa ayat yang lalu. Ada yang alasan panas, ada yang alasan karena sebentar lagi mau panen di Madinah itu kan. Tapi orang-orang kaya yang tidak munafik, sahabat-sahabat Nabi yang tidak munafik, ketika diajak berperang semuanya nyengkuyung. Sahabat Utsman nyumbang, bahkan hartanya nyumbang sampai 100 ekor unta. Sahabat Abdurrahman bin Auf, Abu Bakar, Umar, semuanya menyumbangkan hartanya untuk berperang. Tapi orang-orang munafik pada izin. Yes. Mulai tarikan urunan izin. Disuruh berjuang dengan jihad, dengan hartanya, dengan jiwanya, mereka pada minta izin untuk tidak ikut. Mereka rela kedudukan mereka itu kemudian disamakan dengan para perempuan-perempuan, anak-anak yang memang tidak mampu berjihad. Watu bi'alan di wong biyen maknane dilak niku artinya dicap. Watu bi'alan dicap apa ala kulubihim pira-pira atine munafikin fahum mongko utawi munafikin iku layaf kohuna ora padha ngerti sapa munafikin al khaira ing barang bagus. Lakinir rasul walladzina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Tadi ayat tadi menceritakan keadaannya orang munafik. Sekarang orang-orang yang beriman bagaimana? Lakin tetapi ne ar-rasul utawi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam walladzina lan wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina ma'ahu sertane ar-rasul iku jahadu padha berjihad sapa rasul walladzina amanu bi amwalihim kelawan pira-pira bandane ar-rasul walladzina amanu wa anfusihim lan jiwane pira-pira jiwane ar-rasul walladzina amanu wa ulaika lan utawi mengkono-mengkono ar-rasul walladzina amanu ma'ahu niku wau iku lahum tetep kedue ulaik al khairatu utawi pira-pira kebagusan fid dunya ing dalem dunya wal akhirati lan ing dalem akhirat wa ulaika lan utawi mengkono-mengkono ar-rasul walladzina amanu hum ya ulaik iku al muflihuna pira-pira wong kang bejo ilupu pira-pira wong kang bejo ay al faizuna tegese pira-pira wong kang bejo orang-orang mukmin yang ikut berjuang ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Bejone apa bentuknya dijelaskan dalam ayat berikutnya. A'adda wus nyawesake sapa Allah Gusti Allah lahum kedue ar-rasul walladzina amanu nyawesake jannatin ing pira-pira taman swarga tajri kang mili min tahtiha sangking ngisore jannat apa sing milih al anharu pira-pira kali atau bengawan khalidina hale padha langgeng fiha ing dalem jannat zalika utahe mengkono-mengkono napa niku a'adda lahum jannat terus khalidina fiha niku disediani surga dan dia langgeng di dalamnya itu iku al fauzu kabegjan al azimu kang agung banget
Wa ja'al mu'adziruna minal a'rabil yu'dhana lahum wa qa'adal ladhina kadzabullaha wa rasulah sayusibul ladhina kafaru minhum adzabun alim. Wa ja'alan teka sapa al mu'adziruna pira-pira wong kang padha persaben. Biyen maknane pira-pira wong kang padha persaben. Artinya orang-orang yang menyampaikan uzur atau menyampaikan alasan untuk tidak ikut perang niku. Bi idghamit ta'i talafal mu'adzirun niku kelawan ngidghamake huruf ta asline mu'tadzirun. Fil asli ing dalam asale diidghamake huruf ta'e fil dzali ing dalam huruf dzal mu'tadzirun jadi mu'adzirun. Ai al mu'tadziruna tegese pira-pira wong kang tampa uzur bimakna al ma'dzurina kelawan maknane pira-pira wong kang diuzurake wa quri'alan diwaca apa al ma'dzurin wa quri'alan diwaca apa al mu'tadzirun wa quri'alan diwaca apa al mu'tadzirun bihi kelawan ngene berarti niki asalnya itu mu'adzirun terus aslinya mu'tadzirun wa quri'alan diwaca apa al mu'adzirun bihi kelawan al mu'tadzirun. Ada yang membaca wajah al mu'adzirun, ada yang membaca juga wajah al mu'tadzirun yang aslinya yang tidak diidghamkan itu. Minal sing dari siapa yang orang-orang yang mu'tadzirun atau mu'adzirun itu minal a'rabi saking pira-pira wong Arab Badui nek wong ben mana Arab niku yang membedakan antara Arabi dan A'rabi. Minal A'rabi saking pira-pira wong Arab bangsa Badui alas ilan Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam liyu'dzana supaya diidini sapa lahum al-a'rab atau al-mu'adzirun liyu'dzana supaya diidini sapa lahum al-mu'adzirun fil qu'udi ing dalem lungguh tegese lungguh tidak ikut perang li'udhrihim krana udhure mu'adzirun. Lah ketika mereka minta izin fa'adzina mongko ngidini sapa Kanjeng Nabi lahum marang mu'adzirun wa qa'adalan lungguh sapa alladzina wong akeh kadzabu kang padha goroh sapa alladzina Allah ing Allah wa rasulahu lan ing utusane Allah fi iddi'ail imani ing dalem ngaku-ngakune iman min munafiqil a'rabi saking pira-pira wong munafike al-a'rab anil maji saking tumeka lil i'tidari krana ngaturake uzur. Ada orang yang memang mu'tadzirun bener-bener, tapi orang-orang yang imannya itu bohong, yaitu mereka orang-orang munafik, itu mereka datang kepada Nabi tapi mereka itu berbohong, berdusta kepada Allah dan Rasulullah mengenai iktidarnya itu. Sayusibu bakal mekenani alladzina ing wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina minhum sangking mu'adzirun, orang-orang yang kafir yang tadi meminta udzur dengan udzur yang palsu. Sapa sing mekenani azabun siksa alimun kang banget nglarakake. Nah, orang-orang yang meminta izin tidak ikut perang dengan alasan yang tidak dibenarkan menurut syariat, mereka akan mendapatkan siksa yang amat pedih. Tapi ada orang-orang yang memang oleh Allah diizinkan untuk tidak ikut perang. Siapa? Nah, ini yang akan dijelaskan.
laisa ora ana iku alad du'afa ing atase pira-pira wong kang lemah kasuyuhi kaya umpamane pira-pira wong tuwa wala alal mardhalan ora ing atase pira-pira wong kang lara mardha jamae marid kal ama kaya wong kang uta wazamna lan pira-pira wong kang lumpuh zaminun zamna wala alal ladina lan ora ing atase pira-pira wong akeh laya jiduna kang ora padha nemu sapa alladina ma ing barang yung fikuna kang menginfakkan sapa alladina ing ma fil jihading dalam jihad apa sing ora ana mau untuk orang lemah, orang sakit, orang yang memang tidak memiliki sesuatu pun untuk diinfakkan dalam berjihad, tidak ada bagi mereka apa harajun dosa yang tidak mampu menyumbang kalau memang tidak punya sumbangan sedikit pun karena memang tidak mampu, tidak berdosa. Orang tidak ikut perang karena sakit, tidak berdosa. Orang tidak ikut perang karena memang dia orang yang lemah, seperti orang-orang tua, suyuh, para syekh. Syekh itu orang yang tua, orang yang di atas 40 tahun itu dipanggil syekh. Lugotan, ya lugotan. Tapi syekh juga makna istilah adalah orang-orang yang memang memiliki kelebihan di dalam ilmu agama. Meskipun mungkin umurnya masih muda. Nek syekh sapa jenenge? Syekh Puji enggak tahu saya itu. Apa syekh lugotan apa syekh napa istilahan wallahu alam. Atau malah kedua-duanya. Lugotan wa istilahan. Wong-wong tua orang melu perang, ndak ikut perang ndak apa-apa. Orang yang tidak memiliki sedikit pun yang bisa diinfakkan, tidak menyumbang di dalam perang juga tidak apa-apa. Laisa alaihim harajun. Ismun tegese dosa fit takhallufi ing dalem ngeri anhu saking al jihad. Boleh tidak ikut jihad orang-orang yang lemah itu. Idza nasahu ing dalem nalikane ngarepake bagus sapa niku wau ad-du'afa al-mardha alladzina la yajiduna ma yunfikun lillahi krana Allah wa rasulihi lan utusane Allah fi hali qu'udim ing dalem kahanan lungguhe alladzina la yajiduna ma yunfikun bi adamil irjafi kelawan ora enenge napa nggegeri wong mukmin. Jadi mereka ketika tidak ikut perang itu kemudian tidak di Madinah juga tidak membuat isu-isu yang membuat orang mukmin itu geger ya. Artinya karena orang munafik kan yang tidak berangkat tuh buat isu. Wah, ini pasukannya Kanjeng Nabi ini kocar-kacir ini. Keluarga yang ditinggal kan jadi cemas semuanya itu. Yang nggak mau berangkat mereka ya sudah tenang saja di rumah, nggak usah membuat isu-isu yang mengacaukan masyarakat. Wat tasbiti lan ngendon-ngendoni perang. Ora melu malah ngendon-ngendoni, ora melu terus wong sing arep orang yang mau berangkat ora usah melu ae izin kaya aku izin. Oleh-oleh. Misalnya itu, boleh izin. Alah ora usah melu. Ya ngendon-ngendoni jenenge tasbit. Wa ta'ati lan napa ora ngendon-ngendoni taat. Ma'alal muhsinina ora ana iku ing ngatasé pira-pira wong kang gawe bagus bidzalika kelawan mengkono-mengkono al irjaf ya adamil irjaf bidzalika kelawan mengkono-mengkono adamil irjaf wa tasbit niku orang yang berbuat baik dengan
tidak membuat keresahan dan sebagainya, mereka itu tidak dikenai, tidak berlaku bagi mereka min sabilin utawi dalan. Maksudnya apa? Torikin dalan bil muakhadati kelawan nuntut atau tatrapan zaman dia. Wallahu ta'ala iku ghafurun dat kang maha ngapura lahum marang muhsinin. Wallahu ta'ala iku ghafurun dat kang maha paring pengapuran lahum marang al muhsinin. Rahimun tur dat kang banget welase bihim kelawan muhsinin. Fit tausiati ing dalem oleh jembarake, ing dalem oleh jembarake fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono napa ora anane muakhadzah. Fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ora anane muakhadzah. Wala 'alal ladzina lan ora ing atase pira-pira wong akeh idza ma atauka ing dalem nalikane tumeka sapa alladzina ka ing sira mane niki zaidah litahmila krana napa aweh tunggangan sapa sira hum ing alladzina ma'aka sertane sira ilal ghazwi marang perang wahum utawi alladzina idza ma atauka niku iku sab'atun ana wong 7 minal ansori saking sahabat ansor. Wakila lan didawake orang itu tadi adalah iku Banu Mukrinin dari Bani Mukrin. Artinya ada orang-orang yang tidak terkena dosa tidak ikut perang itu siapa? Yaitu ada 7 orang dulu orang Ansor. Dia itu ingin minta kepada Nabi, kula nyuwun diangkut dengan angkutannya yang dimiliki oleh Kanjeng Nabi. Ternyata tumpaane Kanjeng Nabi niku tidak cukup untuk membawa orang-orang itu. Lah, akhirnya kan mestinya dia nggak jadi ikut perang. Karena itu maka mereka tidak termasuk orang yang terkena dosa karena dia tidak ikut berperang. Tapi ternyata ketika minta kepada Rasulullah untuk numpang angkutannya tidak bisa, itu pada akhirnya tetap mereka itu dibawa oleh sahabat-sahabat yang lain yang kendaraannya bisa mengangkut mereka. Mungkin karena tidak mampu berjalan dengan lama atau gimana. Bismillahirrahmanirrahim. Kulta ngomong kau ngucap sapa sira la ajidu ranmu sapa ingsun ma ahmilu ma ing barang ahmilu kang iso nunggangake utawa nggawa sapa ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase ma. Orang-orang itu tadi ketika minta diangkut, engkau Muhammad kan menjawab la ajidu ma ahmilukum alaih. Waduh, saya tidak punya tumpangan yang bisa membawa kamu semua. Halun utawi lafal kul tala ajidu ma ahmilukum alaihi iku halun dadi hal. Tawallau mongko padha mengo sapa alladzina idza ma atauka ngarep. Jawabun utawi lafal tawallau iku dadi jawabu idza iku dadi jawabe syarat idza ma atau niku. Ai in sarafu tegese padha bubaran sapa alladzina idza ma atau wa ayunuhum utawi pira-pira mripate alladzina idza ma atau iku tafidu napa luber, mungkin sing tepat ya mili ya, mili tasilu tegese mili apa ayunuhum minad dam'i nyatane saking loh. Iya sing mili niku rupane loh niku napa air mata. Lil bayani utawi min niku minad dam'i niku
baidah makna lil bayan, untuk menjelaskan, min bayaniyah. Hazanan krono susah li ajli alla yajidu, krono arae yen toh ora nemu sapa alladzina idza ma atau niku ma ing barang yungfikuna kang padha nginfakake sapa alladzina ing ma fil jihad ing dalem jihad. Ada orang yang memang dia tidak mampu berinfak, tidak mampu berangkat, tapi hatinya itu sebenarnya dia ingin berangkat. Sampai-sampai ketika ingin diangkut oleh Rasulullah pun tidak bisa. Mereka kemudian membubarkan diri sambil menangis karena mereka tidak punya kesempatan untuk bisa ikut perang. Artinya sama-sama orang tidak berangkat, tapi yang dinilai oleh Allah adalah hatinya. Hati sing orang ini tadi, hatinya sebenarnya ingin ikut perang, tapi ternyata situasinya tidak memungkinkan. Misalnya tunggangannya atau kendaraannya tidak ada, dia sendiri juga mau beli kendaraan tidak ada, sampai mereka pada menangis. Nah, orang-orang yang seperti itu tidak termasuk tadi golongannya orang yang munafik. Tapi orang-orang seperti ini termasuk golongannya yang tadi laisa 'alad du'afa wala 'alal mardha wala 'alal ladzina dan seterusnya, itu tadi yang tidak ada dosa, tidak ada haraj itu. Innamas sabilu angin pastine utawi dalane natrapi iku 'alal ladzina ing atase wong akeh yastadzinu kang padha amrih idzin sapa alladzina sing paling mburi niki ka ing sira fit takhallufing dalem ngeri wa hum utawi alladzina sing paling masih yang paling belakang tadi iku aghniyau pira-pira wong sugih radu padha ridha sapa alladzina bi an yakunu kelawan yen toh ana sapa alladzina ana iku ma'al khawalifi pira-pira sertane pira-pira wong wedok kang ngeri jamaah khalifah tadi wa taba'alan napa ngecap sapa Allah Gusti Allah ala qulubi mengatasi atine alladzina fahum utawi alladzina iku la ya'lamuna ora padha weruh sapa alladzina taqaddama wis dhisik taqaddama wis kliwat apa misluhu sepadane niki keterangan yang ayat tadi itu yang tentang orang kaya yang apa itu? Wa idza unzilat suratun an aminu billahi wa jahidu ma'a rasuli ista'danaka ulut tauli minhum. Mirip penjelasannya orang kaya-kaya itu. Jadi memang biasanya orang semakin kaya itu diajak perang, diajak berjuang wis males. Zaman Indonesia perang itu kelihatannya yang perang itu sama lihat dokumen resmi sing perang wong sing gering-gering sing melarat-melarat niku do gelem maju perang, sugih-sugih do ora gelem perang, uripe enak. Makanya ada teori, ada orang menganalisis orang-orang yang mau jadi teroris itu ternyata menurut sebagian analisis salah satu sebabnya itu adalah orang-orang yang secara ekonomi tidak memiliki kemapanan. Antara lain mungkin daripada urip susah mlebu swarga wae. Kalau diiming-imingi sampai mati dipethuk bidadari langsung masuk surga timbang ning donya susah. Orang-orang yang sudah mapan itu tidak akan mau susah-susah jadi teroris. Diajak perang saja pada masa Nabi, orang-orang kaya itu udah malah radhu bi ayyakunu ma'al khawalif. Dia lebih senang kumpul dengan para perempuan yang memang tidak
mampu untuk berjihad, orang-orang tua. Jadi orang-orang munafik itu mentalnya kemudian mental banci, mental yang tidak tangguh untuk menghadapi medan perang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya'tadiruna podo gawe alasan sapa alladzina ilaikum marang sira kabeh fit takhallufing dalem ngeri idza raja'tum ing dalem nalikane bali sapa sira kabeh idza raja'tum ing dalem nalikane bali sira kabeh ilaihim marang alladzina minal ghazwi mulih saka perang kul mongko ngucap sapa sira lahum marang alladzina la ta'tadiru lan nu'mina lakum qad nabba'anallahu min akhbarikum. Kepada orang-orang yang tadi minta izin tidak ikut perang, nanti kalau kamu sudah pulang Muhammad, katakan kepada mereka, la ta'tadiru lan nu'mina lakum. La ta'tadiru aja padha gawe alasan sira kabeh lan nu'mina, wis ora bakal percaya sapa ingsun lakum marang sira. Nusaddika tegese ora bakal benerake sapa ingsun kum ing sira kabeh. Qad nabba'a teman-teman harus ceritani na ing ingsun sapa Allah Gusti Allah min akhbarikum saking pira-pira ceritane awakmu kabeh. Aku wis ngerti kelakuanmu iki. Wis dikabari karo Gusti Allah. Ai akhbaro tegese paring kabar sapa Allah na ing kita bi ahwalikum kelawan pira-pira kahanan ira kabeh. Saya sudah tahu semua keadaanmu. Kamu ini hanya pura-pura ternyata. Kamu ini ternyata cuma cari-cari alasan. Wa sayarolan bakal ningalake sapa Allah Gusti Allah amalakum ing amalira kabeh wa rasuluhu lan bakal ningalake sapa rasule Gusti Allah summa turadduna ya niki ningali mboten ningalake. Artinya Allah dan Rasulnya itu nanti akan melihat amal-amal kamu yang kebohongan-kebohongan kamu itu. Summa turadduna mongko bakal dibalekake sira kabeh bil ba'si kelawan ditangekake ila alimil ghaibi marang zat kang ngudaneni perkara gaib yaitu Allah wasyahadati lan zat kang ngudaneni perkara sing nyata ai Allahi tegese marang Gusti Allah fayunabbiu mongko nceritani sapa Allah kum ing sira kabeh bima napa miman ya bima nggih bima kelawan barang kuntum kang ana sapa sira kabeh ana iku ta'maluna padha nglakoni sira kabeh besok mau diputer semua rekaman video file-file yang kamu dulu ternyata mengada-ada itu fayunabbiukum bima kuntum ta'malun ora iso mungkir nih lihat dulu filenya tanggal sekian kamu mungkir tanggal sekian kamu ndak ikut perang. Nah sekarang ini sudah semakin membuktikan bahwa apa yang kita lakukan itu ternyata terekam terus-menerus, terbukti dengan adanya dunia maya. Begitu kita disoting begini ini, wis ora iso ilang. Mungkin kita menghapus status kita, tapi sudah di-copy orang, udah nggak bakal hilang. Di track lagi nanti bisa ketemu. Makanya sekarang ngecek track record orang di zaman yang sudah canggih ini semakin mudah. Mbiyen misalnya 3 tahun yang lalu ngomong apa, saiki ngomong apa, niku wis ketahuan. Oh saiki kok beda omongane, misalnya karena situasi politik berubah, lalu ternyata omongannya menjadi begini. Padahal dulu begitu. Sekarang orang nggak bisa mengelak. Oh saya enggak, dulu saya dari dulu begini. Nah, ini filenya ini dulu.
Apalagi filenya malaikat raqib atid, nggak bakal kena virus, ya, itu aman, nggak bakal kena virus. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, akan diterangkan tentang apa yang dulu kamu lakukan. Bismillah. Fayujazi mongko bales sapa Allah kuming sira kabeh alaihi ing atase ma kuntum ta'malun niku. Saya hlifuna bakal supata sapa munafikun billahi kelawan Allah lakum marang sira kabeh idzang qalabtum ing dalem nalikane bali sira kabeh raja'tum tegese bali sira kabeh ilahi marang munafikun min Tabuk saking tanah Tabuk atau perang Tabuk. Innahum stemene utawi munafikun iku ma'dzuruna pira-pira wong kang padha uzur fit takhalluf ing dalem ngeri litu'ridu supaya mengo sapa sira kabeh anhum saking munafikun bitarkil mu'atabati kelawan ninggal nyacat wong biyen maknani wong kuno mangklah niku nyacat saya diwaca cara mbiyen ora paham sampean kosakata mangklah niku sudah pernah dengar mangklah mu'atabah. Mereka itu ketika Kanjeng Nabi pulang selalu akan menjelaskan alasannya. Untuk apa? Agar Kanjeng Nabi dan orang mukmin itu berpaling dari mereka untuk tidak nyacat tadi. Fa'aridu mongko mengo sira kabeh anhum saking munafikin. Kenapa? Innahum setemene te munafikin iku rijsun. Napa awa-awaan kang jember rijsun. Qadarun tegese jember niku kotor. Kenapa disebut jember li khubthi batinihim krana jembere to kotore atine munafikin. Mungkin wonge resik-resik, klambine apik-apik, tapi atine bosok. Al-Quran menyebut rijsun. Rijsun itu sesuatu yang kotor yang mestinya dijauhi. Itu berarti mereka itu disebut seperti judi, seperti minuman keras, ya kan? Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amalis syaiton. Kotornya itu seperti itu. Kamu berpaling dari mereka, ora usah diurusi. Wong ngono kuwi mesti kakean ngomong. Ya kan, wa ma'wahum utawi panggonan tetepe munafikun iku jahannam jazaan krana dadi piwales bima kelan barang kanu kang ana sapa munafikun ana iku yaksibuna padha nglakoni sapa munafikun yahlifuna padha supata sapa munafikun lakum marang sira kabeh litardau supaya ridho sapa sira kabeh anhum ngridhoni anhum saking munafikun. Radhiya niku muta'addinya dengan huruf jar an, maka radhiyallahu anhum wa radu anhu. Fa in tardau mongko lamun padha ridho sapa sira anhum saking fa in tardau mongko lamun ngridani sira anhum marang munafikun fa innallaha monggo temene te Allah iku layardha ora ridho sapa Allah anil qaumil fasikina saking pira saking kaum kang padha fasik. Nek kamu malah meridhoi mereka, Allah tidak meridhoi. Ai anhum tegese marang munafikun wala yang faulan ora manfaati apa ridhokum ridhone awakmu kabeh ma'a sukhtillahi sertane bendune Allah. Kalau Allah bendu, Allah tidak ridho kok kamu ridho, keridhoanmu kepada mereka itu ndak ada manfaatnya. Al-A'rabu ta pira-pira wong Arab Bedui ahlul badui tegese penduduk alasan.
alas, asal kata dari alas, penduduk alas, alasan. Iku asaddu luweh banget apane kufron kekufurane wa nifaqon lan kemunafikane min ahlil muduni tenimbang saking penduduk pira-pira kota. Kenapa? Li jafaihim krana napa wangkote al-a'rab, krana wangkote al-a'rab wa ghalzi tibaihim lan krana sebab napa ghaldzun niku kasar ya, kasare wateke al-a'rab wa bu'dihim lan krana adohe al-a'rab an sima'il qur'ani saking oleh ngrungokno Al-Qur'an wa ajdarulan luweh patut wa ajdarulan iku luweh patut aula tegese luweh utama alla ya'lamu ai bi an la ya'lamu kelawan yen toh ora weruh sapa al-a'rab hududama ing pira-pira batese barang angzala kang nurunake ing ma sapa Allah Gusti Allah ala rasulihi ngatasé utusane Allah minal ahkami saking pira-pira hukum wasyara ing ilan pira-pira syariat ya. Wallahu ta'ala iku alimun dat kang maha ngudaneni bi khalqihi kelawan makhluke Allah atau ciptaane Allah hakimun turdat kang maha wicaksana fi sun'ihi ing dalem gegaweane Allah bihim kelawan khalqihi wa minal a'rabi lan iku setengah saking a'rab Arab alasan manutawi wong yattakhidhu kang ngalap sapa man ma ing barang yungfiku kang infake sapa man ing ma fisabilillah ing dalem dalane Allah maghraman kang napa ma yattakhidhu ma yungfiku wa minal a'rabi lan iku setengah saking wong-wong Arab alasan mantai wong yattakhidhu kang ngalap sapa man ma ing barang yungfiku kang nginfakake sapa man ing ma fisabilillah ing dalem jalane Allah maghraman kelawan tanpa guna gharomatan tegese napa gharomatan niku ilang-ilangan wa khusronan lan rugi li annahu krana temene man iku layar jurang arep-arep sapa man sawabahu ing ganjarane man bal yungfiku balik menginfakkan sapa man hu ing ma khaufan krana wedi wa hum utawi man iku banu asadin bani asad wa ghatafana lan bani ghatafan wa yatarabbasu lan napa nunggu ngenteni wa yatarabbasu lan nunggu sapa man yen tadiru tegese nunggu sapa man bikum kelawan sira kabeh ad-dawaira ing pira-pira napa anyar tekane bilai dawair niku asane dairah putaran maksudnya itu mereka itu menunggu giliran kapan orang-orang mukmin itu terkena celaka. Dawa iroz zamani tegese piro-piro perputarane zaman antang koliba yentoh dadi kebalik antang koliba yentoh dadi kebalik apa dawa iroz zaman alaikum mengatasi sira kabeh fayatakhallasu mongko padha melepaskan diri sapa man. Ada orang-orang yang memberikan sumbangan kepada Nabi itu bukan karena dia taat kepada Allah, tapi ala wis disumbang wae engko nek wis
do mati kabeh awak dhewe bebas kira-kira. Alaihim iku tetep ing atase man dairatus saui utawi niku wau ubengane perkara kang ala bidhammi utawi lafal su niku diwaca kelawan dhammah dairatus sui wal fathi lan kelawan diwaca fathah sine dairatus saui ayaduru tegese mubeng apa al adzabu azab wal halakulan kerusakan alaihim ing atase man la alaikum ora ing atase sira kabeh. Orang-orang yang mengharapkan agar orang-orang yang beriman itu terkena, menurut mereka kan yakin bahwa suatu saat wong Islam itu tetap cilaka. Kita tunggu saja kecelakaan mereka itu. Ternyata Allah tegaskan, enggak, kecelakaan itu yang akan lebih cepat mengenai mereka, sedangkan orang-orang yang beriman tidak akan terkena dairatus sau niku. Wallahu ta'ala ku sami'un dat kang maha midhangetake li aqwali ibadihi marang pira-pira ucapane pira-pira kawulane Allah. Alimun tur dat kang maha ngudaneni bi af'alihim kelawan pira-pira penggaweane ibadihi. Wa minal a'rabi lan iku setengah saking pira-pira wong Arab alasan mantai wong yu'minu, tapi sebagiannya juga ada yang beriman. Yu'minu kang iman sapa man billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan hari akhir. Kajuhainata kaya ahli pedukuan Juhainah wa Muzainata lan ahli pedukuan Muzainah. Kampung Muzainah penapa kalih kampung Juhainah. Wayat takhidu lan ngalap sapa man maing barang yungfiku kang nginfake sapa man ing ma fi sabilillah ing dalem dalane Allah kurubatin ing pira-pira ibadah keparek tuqarribu kang marekake apa kurubat hu ing man indallahi ana ngersane Gusti Allah wa wasilatan lan ing dadi lantaran atau wasilah ila sholawatir rasul marang pira-pira dongane rasul da'awatir rasul tegese pira-pira dongane rasul lahu kedue man ala innaha qurbatul lahum ala eling-eling innas temene utawi napa niku nafaqah man ai nafaqat tahum tegese temene utawi nafaqah man iku kurbatun keparek bidhamir ra'i utawi lafal kurbatun diwaca kurubat kelawan dhammah kurubatun wa sukuniha lan diwaca kelawan sukune kurbatun ana sing maca kurubatun. Lahum iku tetep kedue man indahu tegese lahum iku tetep kedue man indahu ala inna kurbatun lahum kedue man indahu ing dalem sandingi Gusti Allah sayudkhilu bakal manjingake hum ing man sapa Allah Gusti Allah fi rahmati ing dalem rahmate Allah jannatihi maknane rahmat niki jannati tegese suwargane Allah innallaha astamana Allah iku ghafurun dat kang akeh ngapurane li ahli taatihi marang pira-pira wong kang taat marang Allah rahimun tur dat kang maha welas asih bihim kelawan ahli taatihi wasabiquna utawi pira-pira wong kang disiki utawa wong kang dingin al awaluna kang padha awal-awal minal muhajirina nyatane saing pira-pira muhajirin wong-wong kang hijrah wal ansori lan pira-pira wong ansor wahum utawi as-sabiqunal awalun iku man wong syahida kang hadir sapa man badron ing perang Badar au jami us sahabati
Atau yang dimaksud as-sabiqunal awwalun itu ada yang mengatakan ahlul badar, ada yang mengatakan jami'us sahabah, semua sahabat itu disebut sabiqunal awwalun. Walladzina lan wong akeh ittaba'u kang padha manut sapa alladzina hum ing as-sabiqunal awwalun ila yaumil kiamati, sampai hari kiamat, manut bi ihsanin kelawan gawe bagus fil amali ing dalam amale, radhiya monggo ngridani sapa wasabiqunal awwalun, radhiya iku ngridani sapa Allah Gusti Allah anhum saking as-sabiqunal awwalun bi taatihi kelawan taat marang Allah, wa radulan padha ridha sapa as-sabiqunal awwalun anhu saking Allah bisawabi kelawan ganjarane Gusti Allah. Itulah makanya sahabat itu sebutannya radhiyallahu an itu ini, karena dalam Al-Quran disebut wassabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum biihsanin iku radhiyallahu anhum wa radu anhu. Maka menyebut nama sahabat itu biasanya diikuti dengan kalimat radhiyallahu anhu. Nah, orang lain boleh apa enggak ya, kalau menurut para ahli hadis dan sebagian ahli tafsir yang mendasarkan pada ayat ini, sebutan radhiyallahu anhum itu adalah sebutan penghormatan Gusti Allah kepada as-sabiqunal awalun. Artinya orang-orang yang setelah itu tidak termasuk dalam kelompoknya as-sabiqunal awalun ya tidak levelnya untuk disebut sebagai radhiyallahu anhum. Ya meskipun secara bahasa sebenarnya boleh saja mendoakan radhiyallahu an, mugi-mugi Allah meridhoi mereka, tapi kan setiap kata itu kan pasti punya makna bahasa dan punya makna istilah. Memang dalam penyebutan kata radhiyallahu anhum itu menurut Al-Quran ini adalah sebutan penghormatan dari Allah kepada as-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansor. Karena dengan jasa as-sabiqunal awwalun itu orang-orang setelahnya kemudian bisa mengikuti mereka untuk berbuat baik di dalam beribadah, di dalam hidup keseluruhannya itu. Ya makanya jangan main-main ini dengan kata radhiyallahu an, ya. Menyebut sapa no radhiyallahu an. Ya cuma kadang orang ya untuk guyonan ini menyebut sapa radhiyallahu an, siapa disebut. Padahal di dalam Al-Quran sekali lagi disebut kata radhiyallahu anhu itu kata yang untuk penghormatan kepada sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya misalnya kayak Shallallahu Alaihi itu kan secara bahasa artinya mudah-mudahan Allah memberi rahmat. Apakah ketika nama sampean disebut boleh disebut Shallallahu Alaihi Wasallam? Ya ndak boleh. Wong itu memang secara khusus penghormatan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi-nabi saja sebutannya kan beda-beda. Nabi Muhammad, hanya Nabi Muhammad yang oleh para ulama itu diajarkan kita menyebut begitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kalau nabi-nabi lain itu tidak ada Shallallahnya. Isa alaihi salam, Adam alaihi salam. Karena memang secara khusus untuk kanjeng Nabi itu diperintah oleh Allah. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Bersolawat dan sekaligus salam. Dalam Al-Quran kayak Nabi Isa, Nabi Musa itu disebut salamun ala Musa wa Harun, salamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu
wa yauma ub'atsu hayya. Hanya salam semuanya. Karena itu para ulama menyebutnya ya Isa alaihissalam, nabi-nabi yang lain juga alaihissalam. Hanya Rasulullah yang sallallahu alaihi wasallam. Menyebut Nabi Isa sallallahu alaihi wasallam ya sebenarnya ya boleh saja, wong itu mendoakan, cuma dalam peristilahan yang sudah disepakati oleh para ulama itu menjadi wagu. Pemenang nama sampean sebut Amir sallallahu alaihi wasallam. Ya secara bahasa sebenarnya kan mendoakan. Karena perintah untuk mendoakan kan juga diberikan kepada orang yang membayar zakat, juga diperintahkan oleh Allah washolli alaihim, dan doakanlah dia. Kita tidak kemudian itu dimaknai loh itu perintah untuk bersolawat kepada orang yang berzakat, terus Allahumma sholli alaika misalnya, ya tidak begitu. Sholli di situ bimakna bahasa, artinya washolli alaihi ud'u lahu, doakan dia. Ya, bukan kok bacakan sholawat untuk dia, ini bukan. Jadi ini istilah-istilah itu memang sudah diverifikasi oleh para ulama, penyebutan-penyebutan itu yang pantas lah, yang pantas. Ya. Kalau menyebut kiai-kiai, masyayikh itu kan biasanya almarhum. Almarhum itu maknanya yang dirahmati. Loh itu secara bahasa menyebut orang lain almarhum, orang hidup sebenarnya kan boleh ya kan? Karena almarhum itu maknanya yang dirahmati. Loh, tapi nek sampean nyebut almarhum Pak Jokowi misalnya, wong takon mesti, lho apa wis mati? Karena memang istilah almarhum itu dalam adatnya itu, adat bahasanya di Jawa terutama ini sudah dipakai untuk menyebut orang yang mati. Sebenarnya tidak apa-apa, bapak-bapak semuanya almarhumin, ya kan, yang dirahmati oleh Allah itu kan sebenarnya sama saja. Cuma kan karena penggunaan bahasa dalam istilah itu memang punya makna-makna yang tersendiri. Yang ini harus dipahami, karena penggunaan kosakata di dalam Al-Quran pun juga mengalami perubahan, ya, mengalami perubahan. Dalam istilah ahli tafsir itu mengalami perubahan makna semantik, ya, makna semantik. Kata kafir itu awalnya adalah untuk kata kafir itu awalnya untuk menyebut lawan dari syukur, ya kan. Makanya dalam ayat adalah in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Karena kafaro itu artinya menutup. Tapi kemudian kata kafir itu untuk menyebut peristilahan bagi orang-orang yang menutup diri dari menerima keimanan. Itu kan artinya ada perubahan makna. Kalau orang nggak bersyukur apa terus di ente kafir. Nah, itu secara bahasa mungkin ya, tapi dalam penggunaan istilah itu menjadi tidak tepat, ya. Tapi harus disebut kufur nikmat, paling begitu, tidak disebut kafir secara mutlak. Gitu. Itulah penggunaan bahasa itu mengalami perubahan-perubahan, ya, termasuk radhiyallahu anhum, almarhum, terus apalagi itu orang-orang sekarang menggunakan orang yang baru-baru menggunakan hafizahullah, ada yang menggunakan istilah atalallahu umrohu, itu untuk menyebut yang masih hidup. Karena kalau
disebut radhiyallahu anhu itu kan orang menjadi kesannya itu wah kok dhuwur banget pangkate kok kaya as-sabiqunal awalun itu. Ya sebagian orang enggak mau menyebut orang selain para sahabat dengan radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa a'adda lan nyawisake sapa Allah lahum marang niku as-sabiqunal awwalun jannatin ing pira-pira taman surga tajri kang mili tahtaha ing dalem sak ngisore jannat apa al-anharu pira-pira bengawan wa fi qiraatin lan niku ing dalem suci qiraah bi ziyadati min kelawan tambahan min. Maksudnya a'ad dalam jannatin tajri tambah min tahtihal anhar bukan tahtahal anhar. Khalidina hale padha langgeng fiha ing dalam jannat abadan ing dalam sak lawase. Dzalika utahe mengkono-mengkono a'ad dalam jannat dan seterusnya niku iku al fauzu kabegjan al azimu kang agung. Wa mimman lan iku setengah saking wong haulakum ing dalem kiwa tengenira ya ahlal madinatihe penduduk Madinah marodu kang padha napa marodu niku minal wa mimman haulakum terus ya ahlal madinah minal a'rabi ya ahlal madinati he penduduk Madinah terus minal a'rab wa min ahlil madinah ngoten nggih minal a'rabi munafikun ya ahlal madinati penduduk Madinah minal a'rabi ku setengah sangking pira-pira wong Arab munafikun utawi pira-pira wong munafik marodu kang padha napa ndlarung itu artinya apa keterusan alan nifaki ngatasi kemunafikan laju tegese netepi sapa munafikun fihi ing dalem nifak wastamaru lan napa nerus sapa munafikun la ta'lamu ora weruh sapa sirahum ing munafikun khitabun utawi napa niku wa mimman haulakum maradu alan nifak la ta'lamuhum niki sing terakhir la ta'lamu miku khitabul khitab lin nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya dulu adanya orang-orang munafik di sekeliling kamu itu aslinya itu enggak tahu wahai Muhammad. Nahnu utawi kula ingsun Allah iku na'lamu weruh sapa ingsun hum ing munafikun sanu adibu mongko bakal nyiksa sapa ingsun hum ing munafikun marrata ini kelawan rong ambalan. Pertama bil fadhihati kelawan meleh-melehake awil qatli utawa kelawan mateni ning donya diweleh-welehake yaitu rahasia mereka dibuka oleh Allah kepada Kanjeng Nabi atau mereka juga dibunuh atau diperangi oleh Rasulullah fit dunya yang dalam dunya wa adzabil qabri lan kelawan siksa neraka tsumma yuraduna mongko bakal dibalekake sapa munafikun fil akhirat ing dalam akhirat